Ya iki ana bintang tamune lho, Nduk. Lah mosok. Sapa? Mbak Elisa Orcaros Alaso. Lho, biasane liwat dalange kok langsungan saiki. Lek Mbak Elisa biasane sing ngejobne kula. Saiki wong nanggap kok pinter-pinter kok goleki dhewe pisan. Ayo. Wis ora apa-apa, ayo. Malah utuh ora kok potong. Karo pelawak hebat kondang dan viral sing piyayine gagah gedhe dhuwur. Ayo, ing atase wong sak ungkus kaya ngono kok ya kondang men nggo menawa. Sapa? Kang Uncek. Ayo. Wis men gayeng sisanke Mas Uncek karo Mbak Elisa men jumeneng bareng. Ayo. Dikurmati ngangge jahe wana. Ayo. Mbak Lisa dan juga Mas Werkudara alias Dewa Ruci. Ayo. Jahe wana yuk terus. Terima kasih. Eman-eman Mbak Elisa jenengan. Kenapa? Jenengan lak calone dadi dokter to? Iya. Mongko yen dadi dokter iki minimal dadi dosen. Sing diulang kudune mahasiswa. Mosok bengi iki sampean mulang karo cah PAUD. Lah ora apa-apa cek kudu fleksibel kaya ngono. Pak PAUD to iki ketoke PAUD ning sajane sik Nyapo. Kowe arep ngenyek kowe, Mbak Lisa arep ngenyek kowe asine cek. Asline Apa? Pak Dalang ki lho. Ya asline ki ngece aku ning karo loro ati. lah kok lara ati. Ngelokke aku cah PAUD. Sejatine aku kan gandengamu. Lah kono kan ketoke cemburu, ngono lho. Sik, kowe aja kleru, Cek. Aja kleru. Nun Pripun? sewu. Pancen ya, yen dadi dagelan karo dalang, aku milih dadi dalang. Sebabnya apa? Sebabe napa? Aku dalang sewengi lak ngedep debok. Nggih. Ya toh, yen ngedep debok insyaallah mesti entuk dhuwit. Yen ngedep sinden malah kelangan dhuwit aku malah. Oh iya ngedep sinden kelangan duit po. Yen ngene iki ya ora. Nek yen umpamane sinden ra dandan ya mbuh. Lah ya kuwi lho, Ora lho, lek Mbak Elisa lak ya wis ngerti. Jenengan kok iso tekan kene sing hubungi sapa? Kula Pak Dokter. Pak dokter sing ngastane nggo apa kae? Mboten Pak Dokter TikTok. Hah? Kok TikTok to? TikTok. Anu putrane Pak Sukarji lho. Pak so. TikTok. Oh TikTok, nggih TikTok, TikTok ora. Harus nimbali ora apal. Pak Dokter TikTok. TikTok. Langsung neng dalem jenengan apa telepon apa piye? Lewat telepon Pak Dalang. Piye ceritane piye kuwi? Telepon ning enten makelare melih. Masyaallah. Nanti Pak TikTok, nah kuwi ngebel Mas Guntur. Nah. Niku anggotanipun Abah Girun. Oh, Pak Ski. Nah, niku terus Mas Guntur telepon kula. Tangklet, "Lek tanggal 7 Juli kosong mboten." Hau, 6 malam itu. 6 malam itu. Oh, lagi 6 malam 7 kosong mboten, kosong kula ngoten. Terus? Ya anu ning Nganjuk. Nah, piro Lek? Terserah kula niku SPW aku yang ngono. SPW apa? Sak pawehe. Niki kirangan niki mengke keterangane nggih dereng cetha kula. Niki alhamdulillah sing bakan menika saged slamet dugi mriki. Silaturahmi kalian warga mriki. Kowe iki asine wis sombong kowe asine. Keplelet kowe iki. Lah pripun to? Omahmu lak Karanganyar to? Nggih. Aku ya Karanganyar, awake dhewe tunggal sak kabupaten. Nggih, Lek leres. live TikTok biasanya ya gabung. Nggih.
Kenapa kok ora ngampiri aku? Engko kula bareng Pak Dalang. Wong padha karanganyare. Rekake ben kaya bintang tamu tenan mangkat dhewe. Kula mboten ngoten. Kula lha lek kok sik kowe lek bareng aku lak malah ngirit numpak mobilku, engko ning ndi tak jajakke mandek ning warung sing jajakne. Timbang kowe mangkat dhewe, nggo ambulan to kowe mau? Mboten nih. Ora to. Beto angkong kok. Kula niku sareng rombongane trauma. Lah ngapa? Napa meneh rombongan bareng Pak Sogol niku kok. Oh, karo Jemala to? Yogane jenengan niku lho. Lah ngapa? Mesti kula nggih dolanan kok. Ajeng istirahat kan gak bisa aku. Dolanan piye? Diulek-ulek kae kok. Iya. Yo apa-apane diulek-ulek kowe takok. Lah ya aku penasaran. Nggih. Diulek-uleke alhamdulillah. Sing penting ki dugi mriki slamet pinanggih jenengan. Nggih. Sik, sampean diam dulu ya. Mbak Elisa ndongakne sing digitanke. Ayo bar iki kowe cek ngatekne cek. Ayo. Niki kok mboten kendongake. Ya sampean sik iki arep tak takon. Iki cilik tuwa lho iki. Lah, anane tak kon ngomong sapa lho. Lah yo mau jare diundangi Lek. Ora, Lek ki apa? Pak Lek. Lah iya, berarti kan bapak tur cilik. Bapak tua ning cilik. Gitu kan? Iya. Dadi asline tua. Tua kok ora dunduh. Ya kula ndongakaken katur putranipun Bapak Haji Karji. Inggih menika sinten naminipun? Pak Neteki. Neteki, Pak. Kok neteki? Kowe omong apa to, Mbak? Hah? Kok neteki sapa? Masa neteki Pak Karji lho jenenge? Enggak, iku lho kan ada tulisan aku arep maca Neteki. Oh nutupi to, ya, nutupi. Ya. Ngaling-ngalingi kok ya, neteki. Iku maksudnya. Mas Sabta Aji Purnomo nggih menika Mas Sabta Aji Purnomo kula ndongakaken mugi-mugi dadosa putra ingkang saged migunani tumrap bangsa lan negara saged ndadosaken bombong tiang sepuh. Nek dados bocah ora kudu pinter ora apa-apa le. Sing jenenge wong ki sukses ora mesti pinter. Sing penting iso ulet, iso sregep, iso sregep niku kok ulet. Masa dikitan ulet? Iya, maksud ulet itu apa ya? Pekerja keras toh. Ulet iya. Ulet itu kita nggak malas. Ulet itu uler. Iya, Reti. Ulet itu uler, tapi maksudnya ulet itu pekerja keras ngono ora males gitu. Engko nek saka sing sregep iku tekun teken bakal tekan gitu loh. Aduh, omongane mari awak asam lambung iki. Jenengan kira-kira gitu. Sregep. Sregep. Jenengan nggih paham niki. Ya paham ning weteng kuwi murus dhewe krungu ngono kuwi. Lah ngopo sih kok? kok? Sing bener lak sregep, teteken tekun bakale tekan ngono. Ya. Teken tokon teken ayo. Maksudnya iku. Nek mengko kira-kira butuh sinau, butuh apa jenenge belajar kuwi iso karo sapa wae. Ora mesti karo wong sing pinter ikine ning sing penting wong sing duwe akeh ilmu. Nah, iya. Wong akeh ilmu kuwi saka apa? Saka pengalaman. Bener ora, Pak? Betul 100 untukmu. Wah, malam ini kamu cerdas, pinter dan cantik sekali. Ayo nggih. Cerdas, pinter, cantik kurangnya apa? Kurangnya apa? Ora nek kurange, wis sempurna sampean ki. Matur Lho, Pak Dalang ki ngelem matur suwun. Sik kowe iki lho, Cek. Pripun? Kuwi benakno kuwi iso mbredet tekan ngono kuwi piye to? Iya. Gedhok ora? Golek kursi ora. Anu rada rene ke dibenake Pak Dalang. Aku nek Pak Dalang kok ki engko bugesi piye-piye. Nek kowe kan aman aku. Kamu aja lah. Alah santai wae karo Bu Keksi santai. Napa? Mboten yen nesu. Mergane. Lah yen umpamane Pak Yoyo kuwi kelakon dados kalian jenengan. Bu Keksi malah seneng. Mergane ngenteng-ngentengi gayan ngono lho. Kok iso ngenteng-ngentengi gawean? Lah biasane kan umbah-umbah dhewe enek sing ngancani, masak dhewe ana sing masake kancane enek. Oh ngono terus kesel engko ya dipijeti wong loro ngono. Aku umpamane dadi Pak Yoyo, wah dalang kondang wis dosen, rabi meneh aku kok. Iki cangkeme elek iki. Kok rabi aku sik rene. Kok rabi meneh iki kowe cah cilik apa ya rabi po? Kowe iki cah cilik iki po ya iso rabi. Ya iso to, Mbak. Duwe bojo. Duwe lah ngopo? Masa duwe bojo? Bojomu ya ayu.
Ya ayu. Tenane. Heeh. Ya duwe anak. Ya duwe, ora takok bojomu ya wong ngono wae. Cecek. Awak ado-ado Mbak Lisa. Kok tekan bojoe ngopo bocah semene kok. Lah napa? Jujur ya. Jujur napa? Disekseni karo piyai sakmene mbane. Nggih, Lara, pripun? Jujur, sumpah demi Allah. Nggih. Kowe wis sunat ta urung? Nah. Petrong. Seksene danyange kene. Miren kene. Kula pun sunat kula. Alah ora percaya. Dek mboten pitados pripun lho? Bukaan jajal. Nggih ampun dibuka mriki. Mengke kula fotone mawon kirim jenengan. Gah, mesti kaya ceplukan mesti gah aku. Lho wong mengke mang bandinge kali nggih jenengan apik endi ya ngono lho nggih. Ayo. Ayo kaya adekan samudra kae lho, jangan diuruci kae malian ora. Ale ngono kuwi. Nek kula nindakake sunah Rasul nggih khitan. Nek kita neng ndi awak mbiyen? Kula mboten teng dokter kok kula. Kula Kula mung enten kebon tok kula niku, kebonan. Lah sing ngitani sapa? Kula nguyuh enten kirik liwat cathek ngoten. Tapi kitan ki modele ya ora karu-karuan. Kitan ki ketoke ana zaman-zamane ya berarti. Nek kowe klebu zaman apa? Ya zaman biyen yang masih pakai sarungnya dikasih empring gitu loh. Pring kok empring ora. Empring ya itu. Iya itu kan paling corone mungkin zaman biyen nggo bendo apa gitu ya. Zaman dulu terus berkembang meneh. Corone nganggo gunting apa nggo apa gitu nek nggonmu zaman apa? Jadi cathek asu. Cathek asu. Kuwi berarti purba. Zaman semono kuwi. Saiki kan dilaser. Laser, ya. Saiki ana sing luwih canggih meneh saka laser gayane, tapi aku ya ora ngerti wong aku ora duwe. Kayane mung didelok tok ngono ya stak ngono wis. Iya, bener. Apane wong sunat tok ditontone malih. Sapa rek? Kaya didungakne Pak Sukarji lek mundungane piye? Nggih, mugi-mugi keluarga Pak Sukarji tansah pikantuk karahayon kalujengan. Amin. Saestu panjang yuswa. Awet sing momong putra wayahipun. Amin. Rejeki ingkang lumintu lir gumanti halal tur barokah. Amin. Iki golek rejeki barokah niku angel. Oke iki belum tentu ki cukup. Bener. Yen sithik yen barokah ya bakal kecukupan. Cah cilik ya pinter ya. Pinter sih tak takon barokah iki apa to barokah? Barokah ki pokoke nyukupi ngoten lho barokah niku. Dadi kan diterima, disyukuri, dinikmati. Kuwi bakal iki uripe iki ya ayem tentrem ngoten lho. Lek sampean ki uripe sampean klebu barokah apa ora? Alhamdulillah kula nggih barokah ya kadang musibah. Kok barokahmu kok ora mesti piye sebabe? Barokahe alhamdulillah menika paringi rejeki sempulur. Musibahe piye? Niku kula niku yen kena lemah, bleduk, terus mambu telek niku dhisik dhewe. Niku musibahe. Kok dhisik? Musibah. Oh, bener Mbak, bener mesake banget iki ora. Ya iyalah wong raine cedak lemah lho, Mbak. Ning aku mambu telek ono dhisik dhewe. Ning Mbak aku ngerti tahu tenan ning apa ki terminal Karangpandan. Dek omahe daerah Karangpandan ngono, Karanganyar kono ki. Apa ki jenenge dek iki rekake ning ngarep. Dadi Mbak sepeda motor ning ngarep. Sing ning mburi sing wedok mbegagah. Ya Allah, iki uncek malah dipangku bojone ya ngono kuwi. Tenan tak oyak bae uncek to sing nyetir. Tur yo duwe anak ta cek sampean? Nggih alhamdulillah pengestunipun. Anake piro? Kalih. Wong yo an. Kirik, Pak. Sorry. Sorry awake didame aduh. Pinten putrane pinten? Kalih. Sing bajeng? Minggah kelas 6 niki. Sementen pundi? Nggih sak kula ngenten niki. Sak kula ngenten niki. Kakung mosok ya semene iki lho ki. Padahal iki lek ngecet tenanan. Lek anakmu semono. Pepake setugel terus anak-anak semene lho. Ora cekir lah aku nuwun sewu aku kan penasaran to. Lah awakmu semono ngapunten aku ora ngenyeki ora. Mendine lah ya logise ndek anak kan semono. Ngono to. Saiki deken ngisor kono. Nah, upamane kowe merintah anakmu adus oleh pemerintah piye? Paling ya adus ayo. Penak to. Jan iki semene iki menungso pari-ari. Lah iya, sing nomor 2. Kelas kalih niki kelas kalih. Dhuwur ya? Nggih alhamdulillah. Lanang turun kula danten. Turun piye? Lah kowe cilik no. Lah ke turun kula. Lah keturunan kula lho.
Mungkin turun jenengan dikira bojo kula gendaan kali jenengan. Ora ngene lho. Aku iki kuwatir ngono lho. Kuwatir napa? Kudune lek logis mbok takon karo piyai piye logikane ya. Nggih. Jenengan lak piyaine amit 1000 cendhek, cilik ya to. Nggih. Udune anak-anak ya cilik. Kok anakmu dhuwur-dhuwur kuwi perlu jenengan tanya. Tanya. Kuwi anakmu dhewe apa anake tanggamu ngono lho. Kudu curiga lho ngono iki, Cak. Alah kula ikhlas mawon no. Lah apik men kowe dadi suami. Ikhlas lah kula ora iso sedekah bondo ya bojo gak apa-apa. Jenengan ajeng manas-manasi kula. Lah memang macam-macamne aku karo Elisa ngono ya senengane ora. Lah upamane kowe nun sewu. Nggih. Wong iki ora ngerti to. Mboten ngertos. Sing jenis siji pasti loro jodoh telu wahyu papat derajat 5 donya. Jodoh ki lek ora ngerti. Leres. Sampean wis duwe bojo, duwe anak loro, viral, kondang, ndelalah Mbak Elisa kedanan kepayang-payang karo sampean. Sikapmu piye? Biasa. Jakre wis jogel. Mbak, coba Mbak dirayu. Upamane kedanan tenan. Aku. Ora gelem kowe? Kula. Heeh. Moh. Masak to Mas? Moh nolak. Coba Mbak coba rayunen aku pengen roh pola iki. Kok sik to nek arep ngerayu Apa? piye? Nek biasane wong lanang karo wong wedoki nek arep nganu kan ya cekelan tangan. Piye lek nyekelan tangan? Cekelan tangan yo ngene to. Loh, Sayang. Kok nek arep ambung-ambungan piye? ya. Lho. Piye? Ngambungi bathuk, pipi apa piye ngono. Ayo. Lah niki nggih bathuk to niki. Mambene. Puncak. Lah pripun lho jenengan terus ambunganan bathuk kali bathuk. Lah Ora kene lho. nggih Piye bathuk. bathuk karo bathuk, pipi karo pipi. Ngono lho. Lah Irung karo iso. irung. Gon lambe ngene ngono lho. Lambe yo eneng to ya. Wes iki tak kepruk dhewe lho kowe ora. Rasa dikepruk sampe tak mati dhewe aku santai, Pak. Pun santai mawon lah jenengan. Coba diserepeki ketoprak, Mas. Mbak Lisa aku njaluk tulung gandrungen. Kira-kira polahe kaya apa? Pokoke aja mandek le gandrung saurunge uncek semaput ya. Duduk. Duduk. Iki ki aku sing dadi bojo apa ora ya karo Kang Mas Broto. Aku mumet, aku jare arep dibojo, arep dirapi. Mbak, sik ralat. Kok iso Kang Mas Broto iki lho. Semene ya briti iki. Gak apa-apa. Ora brut. Briti wae, aja brutu. Terus, Mbak. Aku kapang banget jare mono arep rapi karo aku, arep nembung karo bapakku. Nek kok ora mrene-mrene Mas Broto ning ngendi to Mas Broto? Mas Broto ning ngendi to Mas Broto? Aku Cek. ki situ dirapi apa ora to? Cah lanang sing kendel aja mundar-mundur, maju. Maju pripun lho kahanan kados ngeten kok ken maju niku lho. Sing gagah ngono lho wong lanang kok ibas simbis ora. Gagah. Mas Broto. Mas Broto. Piye diajeng? Mas Broto iki kok ana swara tanpa rupa ki ning ngendi papane Iki Mas? ning mburimu berarti entut. Mas Broto. Ya ampun Mas Broto kene lho. Ora. Aku ki kangen banget karo Mas. Ngono aja lunga-lunga to angel banget to golekane. Sik. Aku iki broto apa dolanan? Aku tak golek ning ngendi lho Mas Broto jare arep rapi karo aku ki sida apa ora? Waduh, aku amang-amang nyawa ngene iki aku. Sida apa ora? Sida. Hah? Sida. Jare mono kowe seneng karo liyane. Ora ana wanita liya kajaba sliramu diajeng. Piye tenan ora? Waduh, aku deg-degan ini iki. Tenan aku. Oh, bahaya deg-degan aku. Pengen. Ora. Kene. Pengen. Iki lho adile Gusti Allah nang kene iki. Pripun? Wis to,
Sajeg jumblek yen kaya wong umum kaya aku ora bakal dipangku sinden ayu sing jenenge Elisa. Bejamu cek tenan. Nggih, Piye? alhamdulillah. Rasamu Alhamdulillah. dipangku karo Elisa rasamu piye? Ya cukup dingin lah. Lah Masa dingin jenengan sih, Mary enggak? pripun? Masa Jenengan enggak Mary. anget sih? Hah? Masa enggak anget? Aku aja agak sumuk. Gimana kok dingin sih? Aku kan kedinginan deket kamu, iya sih. pengen dipeluk terus gitu loh. Iu. Sido ra iki kono prae. Sido, kowe omongo. Aku ki dadi broto. Heeh, iya. Terus iki dadi cempluk. Cempluk Warsia. Heeh. Oh, aku cempluk to. Iya. Cempluk cepluk. Aku nek kepribadianku cempluk kok kaya nek rada luwih edan setitik ya. Ya ora apa-apa. Piye to, Broto? To broto. Ngene lho, Pluk. Ayo gek rembukan brot kene, penak-penakke wae. Iya, Pluk. Lah nyeluki to broto tambal ban ayo. Ngene lho, Pluk, kepiye sliramu? Kuwi Arep kaya wong piknik ya. Piye? arep tak lamar, gelem Arep tenan dilamar. ora karo aku. Ya garek piro hitung-hitungane. Lho, kok piro hitung-hitungane Lah iki jeneng lho? wong dilamari wong wedok ki ya ana hitung-hitungane to ya. Mas Aku kaya kawin. kudu piro-piro ngono kuwi nggo ngadakake keramaian nak ya kanggo butuh dana. Jalukmu piro bakal tak utangke? Loh. Utang sapa, Cek? Utang Pak Yoyo. Ya kira-kira sak cukupe aku ya pengen gelar wayang ngono kuwi ya. Yo wis to Wayang jalukmu apa bakal tak sindene ya turuti. milih, bintang tamune ya milih. Milih Ning aku sindene kowe njaluk sapa? ya minimal kaya Winong ngono kuwi sing ayu-ayu Umi Hafifah. Atus bukeksi? Buke sih rasa. Lah ngopo? Aku ora pati rada piye ngono nek karo aku. Apa wis ketuweken? Ora. Kowe rene lak idoni kowe. Wingi ibune wong sak rombongan yo ketuweken mah padane klopo apa piye ora. Mboten. Omongane sing penak. dibandingke Umi kali ini kan Ora sik. sepuh ya. Njaluk ngapura sik. Njaluk ngapura. No. Bu, nyuwun pangapunten. Kalau mau kegujengan kewala. Bu, ngapunten, Bu. Kowe arep mlebu iki karepmu piye? Aku gila aku. Lah kan sungkem. Sungkem niki lho. Aku kok malah gila to, kali-kali sing ora-ora. Kok kelingan sing ora-ora iki napa modele kados kula ngeten niki. Loh, Pak, Ngopo? kelingan sing boten-boten. Lah piye? Lah nggih kan roh kula ngeten niki. Oh. Ketoke kelingan ngene jenengan. Eh. Sing boten-boten. Bukan sing iki gila ngono awakmu ndelosor kaya ngono kuwi ora. Ayo. Nggih, dodoane anu ngapunten nggih, Bu. Wis sundul ndang alih, sundul. Nggih. Gujengan niki wau nggih. Wis sundul neh. Nggih, ngapunten. Wah, wis nguyah kuwi kok. Pak tenan, Pak. Aku koyo roh kodhok nyelot. Pak, Apa? Ibu ketoke seneng niku, Pak. Heeh. Kula mbok mantung bas. Iya. Damel gilan-gilanan Ibu. Ayo tak go mulih nggih seret-seretan anakku ya. Ngono. Wis Ampun, sampean ki seniman multi talent. Tetep dapuke sebagai broto, sampean gandrung ngangge tembang bawa karo wi cempluk. Ayo ngono. Ayo, ayo. Aku golek anduk tenan iso nangis aku guyu. Ayo. Wis mak culut ngono ya. Kaya suweke lho. Saban Mas Broto. Aku ki sida mbok rapi tenan ora? Sida tenan Tenan. to, tenan. Tenan tresnamu karo cempluk to. Tresnoku ya mung kanggo sliramu to. Modalmu piro duwite? 20. 20 apa? Ning wis entek. Entek tong berarti ra ono apa-apa nol. Aku mau sangu 20. Duwe utang. Eneng dalan kono ora. Heeh. Dicegat parkir. Lah padha aku yo garek 20.000 mau kon bayar parkir Aku yang bayar parkir 20 dadi entek. entekan. Yo wis nek ngono ak dhewe kan saling mencintai to, Brot. Nek Nek ora penak blas ngono to. Kok tobrot Lah, jarene tobrot brot. apa? Nek kok kleru tobrut malah cilaka. ora Kok nek tobrot Brot, itu? to. Nek ngene iki wae ak dhewe golek duit bareng ya, Brot. Tak golekke cara ben awak dhewe entuk duit ya. Carane kepiye, Bro? Nah, tak golekke cara gampang banget.
banget. Iki kan awak dhewe ning kene ana Pak Dokter sing terkenal to. Pak TikTok. Jeneng Tikto. Tikto. Nggih Pak Tikto. Ha iki etok-etoke kowe tak prisake. Ngono ya? Tak prisake kowe macak dadi bocah. Kon njuk ngomong nek aku ra duwe duit, aku arep sekolah. Ngono kuwi ya. Oh ngono. Heeh, ben kanggo modal awak dhewe nikah, ya. Lah modal kere iki. Nah, ben ketok bocah iki lho kok ngene iki ya. Dicopot sik. Nah, kreatif banget iki ya. Wah, apik. Kabeh lho Mbak diudani pisan, Mbak. Yalah, salin dabukan. Salah, bocah sak ungkus ngene kalungan barang. Katoke. Mah aku. Katoke dicopot. Katoke gak sah. Piye nek ra nggo katok? Iki lho arep ganti katok sing abang. Aku gak rangkepan. Ngono nganggo popok dhisik. Lagi popoke piye? Nganggo popok engko ndak ngompol. Pempres. Engko ndak ngompol Ben ya. meyakinkan. Ayo. Mereknya kayak Mami Poco ayo. Ngapa ta cek? Diangkat tok. Ayo. Nah, katokan. Wah, tertib. Engko sowan daleme Pak Tikto. Ah. Oh. Nyuwun suntik. Nyuntik sapa cek? Nyuntik ibu. Tak larake dhewe. Dinggo seragame ya, Lin. Tak goleke sing ku apa. Ah, jan. Ya, apik ngono kuwi. Nah. Apa enek cah SD blangkonan ya, Mbak? Bener copot. Ganti nggih. Ya alatnya ya komplit men lho, ayo. Wah, apa wi mereke Hello Kitty to wi? Apa cak? Gak iso melek aku. Lilipen. Gak nyambut gawe yo. Sowan Pak Tikto. Pak Tikto. Lah nggih Pak Tikto. Kok lambemu ilang ya? Sik tak goleki. Iki wis. Ya ampun. Ken bagus. Ah iya. Nah, ya ampun bagus e. Sing bagus dhewe. Anake sapa? Anake Bu Keksi. Tolak gede pengen tadi apa? Maling. Mantri. Nggih mantri, Pak. Heeh. Aku udah ganteng, Pak. Wah, ganteng jan wis. Ya. Ya. Bareng kowe iki dandan SD pupuran, masyaallah tak saweng kok kene jan kaya gemuk kowe. Gemuk oli. Iya. Nggih. Bu, angu. Ya Allah, Pak. Iki kok enek bangsa kaya ngene iki bangsa apa ya? Kayak penampakan iku lho, uka-uka iku lho. Masya Allah. Menungso. Lele ya ampun, kok kaya ngono rupamu, Masya Allah. Ben Lah penonton ganteng to. Ngene. Mungkin sesuk bar wayangan sampean karo Pak Cahyo nyuwun diruat ya, Mas. bocah Sukerto kowe. Aku iki podemit iki. Aku ganteng to. Ganteng. Ganteng. Anake sing bagus dhewe. Sing bagus. Nggih, ganteng tak sangoni le, gandeng bocah ganteng tak sangoni. Buke sira tega. Lek nek bocah arep sekolah ra disangoni iki mesake nya kene. Nah, ngoten. Iya. Nyuwun sangu pira biasane le cah bagus? 1000.
2.000. 2.000 kena nguyuh tok no kuwi. Kok malah ora duwe ya 2.000. Enenge 50.000 dadekke seminggu ya Le ya. Nah, sanggup sekolahnya matur Pak Cahyo. Nggih, disayang, saling Matur disayang. nuwun Ibu. Ora usah nyayang aku ndang makan bae Le. Ndang Tak makan. bekti to, Bu. Ndak usah, Ibu harus lak kosong ngising. Pak, konangone 50.000 kangge seminggu. Iya Yayi Sukosrono. Sangine 50 cukup ora nggih sekolah? Mboten cukup. Mboten cukup. Mboten cukup. Njaluk tambah. Nggih. Ya, tukumu apa to Le ning sekolahan? Tukuku bir. Tak keprok cah SD ngebir. Napa minuman niku Le? Minuman. Minuman sing marai kuat niku napa? Kawa-kawa. Tak tambahi nyo. Nyo. Kawa-kawa ya apa ora roh malah ora. 150 to iki. Nggih. Iki ya, iki lak Senin. Nggih. Ngono. Pokoke dina Senin 150 kudu dintene nganti ra kok entene tak pecah ndasmu kowe. Dintene ayo. Dina Senin kudu telas. Heeh. Ora telas Pecah ndase. pecah ndase. Heeh. Dukoke apa iki? Anu, Bu. Anu iki 150 to. Heeh. Kuwi tak nggo jajan, nggo tuku es mesti aku pilek. Terus Karaoke. Kuwi anak jajil anak cah SD karaoke. bocah laknat iki. Karaoke ten omah ngono lho. Ngombe. 150 nggo jajanan sekolah itu akeh kok. Lho kan ya dijajake pamane sing 10.000, sing 170 iki ditabung kan iso. Ning sekolahan kan iso nabung to ning sekolahan. Oh, alah nggih nggih. 10.000 jajan, 140 tabung. Nah. Sok ben rabi cempluk. Bisa kurang no nek sakmono kuwi njaluk karo liyane ya. Awak dhewe menyang nggone dokter. TikTok. Nah,